Sa. Iki kudune S2 iki dadi kaya Bu Ketsi kae lho, pemerhati wayang lho. Oh iya ya. Peneliti wayang. Kudune ya? Kudune. Aku ya peneliti kok mbiyane. Kowe sesuk dokter munggah doktor sekolah doktor S3. Baru ki profesor. Amin. Kaya Bukit si Emerson kae pemerhati wayang dalang sapa-sapa ditonton, digoleki kuwi keunggulane nggo napa. Sejarahe. Ha iya. Coba aku takon oleh ra. Takon karo? Bukit si. Ento. Keunggulane Pak Seno ki apa? Aja. Lah piye to? Wah isen aku. Aku Kata takon lho peneliti kok. Peneliti kuwi bebas dan objektif. Rasa melu kowe SDM-mu rendah, rasa melu. Ngapa lah aku gerarek ngomong apa? Ya takono. Nah, Bukit si. Perkenankan kula ajeng tanglet ajeng nyun perso nggih. Nggih Bukit si. Napa wonten mriki mengke mboten ketingalipun ketingal kalih kameranipun. Bukit si iki piyai saka manca negara. Niki mriki mawon Bukit si. Meneliti wayang. Ya. Halo Bukit si. Halo Mbak Elisa. Wah, kok kenal aku sih? Aku kan jadi malu. Nggih, Bukit si. Ya Bukit si kesini untuk meneliti Pak Seno. Betul. Oh, kenapa diteliti? Kenapa? Yang menarik apanya? Karena streamingnya luar biasa. Oh, Penonton kata sangat kata sangat. Wow. Kayak geleleng. Waduh, langsung geleleng, langsung udut. Wah, wis blangkone ra sedeng, dase saya gede. Dasmu. Oh, karena penontonnya yang banyak ya. Kata niki Nggih. pinten puluhan, pinten ribuan. Ribuan, nggih. Ribuan Kata untuk sangat. penonton streaming aja kalih doso apa? 20.000. Kalih doso ewu. Nggih. Nggih, menawi wonten Amerika nggih, Mbak. Nggih. Menawi pamirsa wayang menika wonten karcis tiket masuk. Oh, ada tiket masuk. Nah, cobi umpami HTM. niki prianton setunggal tiket masuk Iya, dikasih masuk. HTM Nggih. ya. Mbak Limbu, gini menika wah luar biasa mangke. Bisa akeh, Bang. dalu supen Nggih. tiket karcis masuk wonten miliaran. Oh. Wah. Kalau di negaranya Bukit Sisana Nggih. disuruh bayar ya. Nggih. Berapa harganya satu orang bisa sampai berapa? Menawi wayang menika saged ngantos swidak. Sewidak ewu. $1 Swidak dolar. Sewidak dolar. Nggih. Wah, lah yo Tetes mengko nek sewidak 800.000. wah luar biasa. Tangko nek Cek 800.000 mengko sing nonton mung 5. Iki parkir 5.000 wae kadang do memeng. Parkir 5.000 mundake 10.000 padang mau. Ini biar jadi tontonan rakyat gitu aja. Nanti Iya, yang bayar betul. biar YouTube. Nah, itu luar biasanya Indonesia. Wah, ini iya. untuk rakyat. Yes. Luar biasanya Luar biasa. itu. Kalau di Amerika ya radi elit wonten teater. Jadi elit ya. Di gedung gitu ya. Di gedung. Nggak Tapi di kalau di outdoor. sini kan wah rakyatnya Rakyat semua saged boleh mirsani nonton. sedaya. Yo, semua Iya. kalangan. Bapak-bapak ingkang wonten Sadertono Harjo ingkang nyesponsori Nggih. ning rakyatipun gratis niku luar biasa. Ya. Jadi yang diteliti itu ya Bukit sih. Nggih. Oh, ya. Karena apa begitu banyak sekali penonton setiap malam streaming. Ini Padahal tetap setiap malam, ya. banyak sekali. Lakone yo podo wae yo penontonnya yo akeh yo. Heran kula iki. Loh, justru kuwi sing angel. Ya, Justru ya. itu sing angel. Nek lakone beda, penonton antusias engko ceritane piye. Ning aku lakone padha wae penonton yo akeh kok. Iya. Nah, itu yang sulit di situ itu. Wah, kuwi Meskipun bakat. penonton iso bedhek engko Bagong lucune ngene-ngene. Iki kudu tak pikir aku kudu ganti kelucuane piye. Walaupun dengan lakon yang sama tapi Nah. pasti berbeda suguhannya. Wah, gleleng tenan dalangnya. Dalang cerdas pada yo.
Terus apa lagi Bu yang menonjol dari Pak Seno ini? Kalau dibandingkan banyak dalang-dalang senior lain ini. Anu terus terang nggih Mbak, Nggih. kalau nembe niki, terus dereng sakit Menganalisis. dereng patos mengetos. Menika nembe wiwit. Oh, nembe wiwit Terus, sembanika. Dereng nggih, cobi mangke nggih. Kalau Ibu udah meneliti dalang-dalang Indonesia sejak kapan? Sejak tahun 1991. 91 sampai sekarang 2019. Tepuk tangan untuk Bukit sih. Luar biasa, dan Pak Seno disejajarkan dengan dalang-dalang keren gitu loh. Kok iso yo? Kok iso dapur mungkin loh di padake karo wong-wong dalang-dalang yang beken-beken ngono lho. Senior-senior ngono lho. Iya. Iya. Kalau janipun wonten hadiah kagem anu Pak Seno. Oh, wonten hadiah napa niku Bukit sih? Oh, nggih. Oh ya, siap. Oh nggih, matur nuwun. Sak menika mawon Bukit sih kula tampi. Ya. Hadiah buku nggo aku kan dhek ngerti aku gemar membaca. Tenane. Penggemar membaca tapi kacamatane wingi wis tiba ning laut. Tuku sik kacamatamu. Kacanatane. Mriki Bu mboten napa-napa nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Wah, tepuk tangan dulu buat Bukit sih. Yo, pembaharuan wayang untuk penonton terkini gaya pakliran garap semalam. Oh iya, sajian dramatiki Purba Asmara oleh Catherine Anne Emerson. Oh iya. Bahasa Inggris ke bahasa Indonesia oleh Wikan Satriati Yayasan Lontar dan Rudi Wiratama UGM. Wah, seneng ya. Yo. Dasare aku yo ngefan karo Mas Purba. Nah, toh sing didelok mau gambar-gambare. Wis yakin aku. Sak delokno fotoku ora. Panjenengan janipun bolo napa musuh? Nggih kula nggih sok bolo sok musuh delok wayahe nggih. Bukit sih berarti udah lama belajar Jawa. Belajar Jawa sejak 2004. Oh, 2004 ya. Panjenengan saking pundi kok logatipun Banten? Ngendang. Oh, saged ngendang barang. Wes ngeri tenan. Kula logate Banten soale niki uteke rada aneh ya. Dadi rada sengklek. Sengklek woman. Menika blasteran. Nggih. Blasteran. Bapakipun kepok, mbokipun kluthuk. Ya, wangsane gedang-gedangan. Sing penting manis ya. Nggih, matur sembah nuwun Bu Keci. Sami-sami. Apa Bukit sih suruh nembang dikit gitu loh, Pak? Ojo nembang, Bu Keci itu pinternya ngendang. Wah, boleh sedikit Bu ngendang. Apa biasanya bagusnya? Jineman atau apa? Jineman mawon. Jineman apa Bu? Nggih, jineman apa ular kambang? Ular kambang. Mbak Ayu sing nyekar jineman. Bajing lucati dipedhot sedelo. Iya. Monggo teruske meneh. Monggo Bu Keci men. Ya, piyai luar negeri we kersa ngendang. Monggo. Nah, ngandera neng gambarku to, Sa. Nggih, halaman piro? Kaca nomor piro? Delok tak. 492. Waduh, oh udu Sa, raine Malik. Malik napa? Malik kirik. Olah tungkal kerek. Oh iya, mangga. Iya yuk. Jarwa Nendra Narendrayan langka
Wah, jan nyenengke tenan kok. Ya, terampil ya, Mak. Ya. Junjung Tepuk tangan luar biasa. Bukit Tepuk tangan untuk Bukit Si Emerson. Luar biasa. Matur sembah nuwun Mbak Ketsi. Ya paringanipun buku, iso tambah wawasan. Waduh. Tambah ngelmu no. Matur sembah nuwun. Wis ora mokal wong garwane we pengrawit handal Pak Wakidi. Ya matur sembah nuwun ya Mak. Ya